wabarakatuh. Sugeng awan kanca-kanca, kepanggih malih kalih kula Raisa Azwa wonten ing pawarta kuliner jajanan tradisional Nusantara. Wonten ing kalodhangan menika kula badhe ngaturaken laporan babagan satunggalipun jajanan pasar ingkang sampun misuwur, inggih menika onde-onde. Onde-onde menika kalebet jajanan pasar tradisional ingkang dadi ciri khas kutha Mojokerto. Onde-onde menika bentuke bunder, warnane kuning, kulite wonten wijene lan rasane gurih. Lebete onde-onde menika wonten kacang ijo ingkang raosipun legi. Bahan dasar onde-onde menika saking glepung ketan lan glepung tapioka. Lajeng digoreng ngantos warnanipun coklat emas. Senadyan kathah jenis jajan modern, onde-onde tetep dados pilihan utama amargi raosipun ingkang khas lan reginipun ingkang mirah. Muga-muga onde-onde saged terus lestari minangka warisan kuliner Indonesia. Mekaten laporan saking kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.